Larang Brambang timbang Lombok, larang wong lanang timbang wong wedok. Properti ini Raja Panci. Sampai besok ini. Yo. Iki mulai pertama ngonten apa wis ganti ping piro iki? Iki pertama kali ngonten, belum pernah ganti sama sekali. Mulai 2018 berarti. Yo. Masuk. Mantap Mas Raja Panci. Oke, selalu kanggo ruwet TV pokoknya semangat terus kabeh. Kata-kata. Kata-katanya hari ini Trenggalek Purwodadi rupane LS penting gemati. Kawi. Mana? Sing apa Brambang Lombok itu? Larang Brambang timbang Lombok, larang wong lanang timbang wong wedok. Satu. Satu ini. Satu. Oh iya. Loh ayo, ojo, malah ndak iso. Aku mah. Tadi Raja Panci lho. Kok iso tenane seafood mbek menu makanan lho. Ayam geprek. Mangane beda. Lele goreng cumi saus tiram mesti. Kabeh kepiting tiram. Kok iso iki? Kok iso tato menu makanan lho. Cek beda karo kancane kaya macan. Iwak koi kaya ketunggale. Oh iya. Berbeda karo kanca-kanca. Oh, iku suwe ta nato iki? Ya iku 2019 sing ngatene. Makan teh. Tapi kita tuh manual yo. Heeh. Kita tuh dhewe ya? Iya, konjoku. Iki sik rencana iki minuman. Es jeruk, es teh, kopi. Kita tunggu nanti ya. Iku tukang tato iku. Kang tato iki. Wah, omong gak mulih aku tak tambahi mesti. Kalau kan minggu ngarep nang Lumajang mana? Ben nek pas Lumajang. Anu wis di mana? Gambar panci. Makan kita makan. Sing masak Fair. Ayo.